Semoga semua orang diatur. Semoga semua orang diaturakan corona. Ini lho Mas, apa? Dalangnya berjalan Pak Sopo mau? Pak Bodo. Pak Bodo. Yo boleh janji nom nom kabeh. Iya nyuwun pangapunten menika kula beda ingkang junioripun nggih. Nggih, kula calon-calon generasi penerus pengrawit. Nggih. Sindene ya nom nom. Lah nggih sing kula bumuni sing sitok lho Mas, sing kenong nggih. Sinten? Niko karo kenonge dhuwur kenong e bocah sing bar sunat ya. Kok wis mari golek dhuwit. Kalau sing kenong ya Menika taksih kelas 2 SMP. Oh, berarti sak partaran karo kelas. Nggih. Menika racaipun kelas 1 SMU, kelas 1 SMK. Nggih. Masa niki kelas 1 SMA? Nggih, niku kelas 1 SMA niku. Niki nggih, kelas 1 SMA zaman Jepang tapi. Lah, jan. Nom-nom kabeh kene tuwek sithik dipateni. Pokoke calone sing tuwek-tuwek dipecah. Nggih. Nggih, menika wonten nawala malih setunggal. Lawas sepeda malih. Anggap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam, salam semuanya yang ada di sini terutama Pak Dalang dan Mas Yudo. Sama Mbak Sinden yang cantik-cantik. Dari saya Mbak Murutimi Warkop, Jonggol Jambon, Minta Gendik, Mabur Muluk buat semua penonton yang ada di sini. Terima kasih. Pak Dalang, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini gendeng apa Mas? Mabur. Alah, mabur muluk. Mabur muluk. Ini kurang kapuk gondol angin. Oh, nggih. Kapuk gondol angin. Tadi kapuk itu mabur gondol angin terus ada labu hilang. Nggih, mereka tidak kali Pak Mundut Ugi. Ya. Pun palang kekeh. Nggih, kagem Mbah Lurah. Lan Pak Dirikasan sakit kula Tosari. Nah, nggih. Diatur ke palang kekeh, sing rodok nyeleneh Mas. Nggih, siap. Nggih. Lah iki sing dereng Mbak Teri. Mbak. Mbak Teri ndayani engkang. Iki jumeh lambe aku. Engkang. Mbak Teri kan, Dok. Ditepangaken Kiai saking Tulungagung. Tulungagung. Ajak kon, Dok. Nah. Kene, Dok. Kene lho, Tri. Kumpul kene lho, gak pengen foto. Iki ada sing Tri dulu sing gedhe ya enak. Sapa? Lah nenek kirasane bojone jenenge Tri. Lah iki to, Cai. Tapi lah. Bujur-bujur di Palangson. Bujur-bujur di Palangson. Siap. Lu, sih, rumah. Nah, lu di Bujur di Ayu. Bujur di Jalan Gapan hilang. Hahaha. Bujur sing sepadan. Hilang, yuk. Bang. Boleh enak, yuk. Ini lu, Tri, agar Sadik masing lo, melakukan budek. Mas itu, apa? Aku nanya lang Mbak Tri Lalala. Iya, Tri Lalala. Itu Lalala kae, Lalala Tri Lestari. Lestari. Ya kok. Di sisi. Padha karo bojomu lho. Napa? Bojomu iso ngene. Sak cangkem gisul kabeh sih. Cerokos lah. Ora apa-apa. Neng alhamdulillah saya kena nggih golek dhuwit to. Lho kok nyambut jane rumah makan bagian kopi, dudu, kasir, dudu. Napa? Dilunggone ning arep ada minuman kuwi. Kulkas. Yo kulkas dadi anggere nek tamu teko jiko sprit bojone mung ngene tok. Oh, cakone kebukaan botol. Dempel mau ning rumah makan ada wong 10 kabeh mandi kok sprit. Untune bojoku pokak kon dhuwur. Cengengesan. Dawin apa Mbak Tri? Walang kekek mas, nyatori walang kekek. Oke, tong-tong, takut tong-tong, belang lu.
iso mandel kendange. Alhamdulillah matur nuwun. Nggih. Walang kekek gagrak jaipo. Nggih, Pak. Gagrakannya. Sampun menika. Sampun nggih. Nggih. Ke katuran garing nggih. Sing aran sing setunggal malih monggo. Nggih, monggo. Kangge stademan warni petak. Asa sing biru pikir iki pun apa dari kiblah-kiblah itu. Nggih. Oh, sing direk bagian sinten wis. Oh nggih, dadi tinggal. Ngaturke kodak kuning nggih. Siap. Ngaturke kodak kuning. Wah, ketangetan. Keplane gak jelas kayu turun aku Mas nggih. Siap. Mas, pokoke kudu dijogeti. Maka. Ayo dong, kodak kuning dari terang dong. Ah, kodak kuning. Niku asli lho, Mbak. Asli iki. Ketok iki palsu lho nek. Lah nggih. Wong nek ngomong tau damel topeng. Asli. Saman gelesi-lesi wong niku mustaka lho Mas kok diduduki. Anu nyobes. Oh nyobes. Testing. Asli. Asli to. Asli berarti. Parah to. Kai. Monggo dipun bari lho piye? Mboten ketak sak slimat. Siap. Mantap, Mbak. Dibayangi, Mbak. Nabian wujud tembong paksi akan suaranya harum akan diartikan oleh Mas Bendel, silahkan diartikan sini mau Nabian wujud tembong paksi, bahasa Indonesia bahasa Indonesia? Walaupun wujudnya hanya manuk. Burung kok Mas. Ini bahasa Indonesia aja. Indonesia. Kowe Indonesia. Aku Indonesia. Walaupun wujudnya hanya burung. Kudu bisa. Halus manis terus merah hati. Artinya halus manis memikat hati. Oh tidak saya. Rasa mati mbak? Rasa mati, bilang lu itu nonose ngomong apa ya bayar nih aku yang tinggal beling mati ya Pak Buten Pak, kulo senes maling Pak.
Ya, ya, ya. Buasa ya udah punya.